Mbok golek bojo iki kaya wong-wong daerah Prambangan kene. Iki gak mula pedotane ndoli ta iki. Kayak iki pedotane mendur sing bener. Iki lak pasiene Pak Purnomo sih. Iki bojomu. Ya kalah kok nek karo ngene. Takonono takon iki sing teges. Kan niku sing teges dadi wong lanang aja lolak-lolok. Bojomu polahe ngono digeblakno kene apa? Aku lak wis ngomong sih, Ru. Apa? Teges kaitane lek wis kepethuk ngene iki nglimfru. Awakmu sing kurang teges. Ya apa? Apa aku yang ngatasi? Urusoni ae rek.